Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Desa, Bapak Mugiono, saha para perangkatipun. Ingkang kinurmatan para sesepuh, bini sepuh, tokoh agama lan tokoh masyarakat. Ingkang kula tresnani para tamu saha warga Desa Nambakan. Puji syukur maring Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking sirahmatan kanugrahanipun kita saged kumpul wonten mriki kangge nglaksanakaken adat bersih desa sakmenika untuk rasa syukur dumateng Gusti Allah Sang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi anugrah rejeki saha keberkahan dhateng warga Desa Nambakan. Ugi acara sakmenika saged lumampah kanthi lancar barokah saha saged jagi warisan budaya leluhur kita. Susunan acara wonten ing ngadhep punika kula aturaken susunan acara bersih desa setunggal pambukaan. Monggo kita buka acara sakmenika kanthi ngucapaken basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang nomor kalih donga sesarengan supados acara kita diparingi lancar lan barokah. Monggo kita sami dherekaken donga ingkang badhe dipun aturaken dening Bapak Haji Sukirno marang beliau kula aturi. Ingkang nomor 3 sambutan Kepala Desa. Acara salajengipun sambutan saking Bapak Kepala Desa Bapak Mugiono dumateng beliau kula aturi. Ingkang nomor sekawan sambutan sesepuh desa saking para sesepuh utawi tokoh masyarakat kagem maringi wejangan tumrap warga dumateng Bapak Khairoji kula aturi. Ingkang nomor gangsal adat bersih desa. Salajengipun kita badhe nglaksanakaken adat bersih desa ingkang dados warisan leluhur kita. Mugi kita sami-sami saged jagi ketertiban lan kekusukan. Ingkang nomor 6 pagelaran seni budaya. Sesarengan punika ugi badhe dipun tampilaken pagelaran seni budaya campursari lan pentas seni tari saking adik-adik Sanggar Tari Puspa Arum. Mugi saged dados penghibur lan ngajeni kebudayaan lokal. Ingkang nomor 7 panutupan. Kagem nutup acara punika kula aturi sedaya matur suwun dumateng para rawuh ingkang sampun nderek nglestarekake tradisi bersih desa. Mugi Gusti Allah tansah paringi rahayu, kamulyaan lan berkah dumateng kita sedaya. Menawi wonten lepat kula minangka pamedhar acara kula nyuwun pangapuntene jenengan sak kata-kataipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.